Inging pinujul maksono raden sedewa yaya sinaranggenyo saksono manjing telenging wono diwoso griting ancolo pas weyo dadi minggai ngukir tumurun jurang curi senajanto kecentral ribe brundutan rajang wono kemarung datan ginawi roso awet kadreng telenging nolo doyo doyo inggal soan inging roko raden Arjuna songko mantenging panuwun. Ngenira sumedya anggayuh nugraning jawata ingkang winestanan wahyu cahya wacana. Dasar iku senajan to titah merca padha kinasih marang dewa. Bisa nuwaken sungkawa pangaribawa. Kena kacandra ana gara-gara tanpa sangkan. Kayon katiuping angin sumya swaraning karnyan kayu mati kang babar wit lumrang kang gegondo titi sonyo matyo latri raras rumedenging ngakoso kaning goro-goro bumi gunjang langit marang tangisi bumi lan langit tangising bumi lindu sedina kaping pitu mangambal-ambal ketiga dawa lemah bengkah bleduk mangampak panjeling sapi gumarang pangaluping aswajat akeh tanem tukang pinacaing tegal kepanasan mati kapentang telomino kesatan waris satu tanantuk bugo tangising langit udan para selamongso luwung pating palengkung tejo mangkara-kara dedet Irawati gunung longsor tarung padha dene gunung lemah blegak mandul geng belasah tindo babatan pacing rupakaning bumi kawan langit yayah tangkep tangkep lintang pinduri nontok rontok didadatit pating kelawar ake poro diwakan toko widodari kepati mulat pucahin gunung jamur dipoko ambur-ambur pintu selaman angkap bujat-bujato umpak bali marcu pundo yaya melesat-melesato ingkuno ake pandito kang sampe gentur tapani anges timur tentreming goro-goro akeh ratu-ratu kang sampe ngeningaken cipto prandini datan katarim songko wantering goro-goro nganti yang rusakkan kayangan sanaliko sengwang podo ningo gyo nyandak tirto kamandanu tegesi banyu pusoko kang ora kena tinetesake waton tumetes teteseng banyu pusoko nimbulaken tentreming para dewa lan tata rayu ning kayangan nanging sungkawaning goro-goro ilang ana swara kang tanpa sangkan jumeguring ing awang-awang kaya gundolo gelap sosro sewu kaya gelap sewu menibar pating jeredot pating gelutak kaya ngurmati mijiling perpat pono kawan kayon katiyuping samirono lumrang swaraning karmian Oh,
nyomat yo latri. Oh,
aku yang dong trenguk-trenguk ijen ngene iki kok kaya rumangsaku pikirane ngelambrang-ngelambrang. Bener ucap-ucapane wong tua zaman biyen. Sing klebu ana senggakan utawa ana pasemon kang cok sering-sering dingendikake karo ibu warang ngono. Ora gampang wong urip ana ngalam dunya, panjen bener. Kan nyambut gawe apa aku ki? Tak pikir-pikir aku ki arep bacutake dadi maklar kok iso kese ora percaya mbek aku. Saben-saben mesti cok langsung ketemu karo wonge dhewe. Wes. Ngrekoso iki. Ning aku saiki agak digemateni karo Pak Lurah Semar. Dipercaya ya kon ngrumati darbeke Ki Lurah. Ya tak rumatane apa aku esuk digemateni dine lungsurane ket. Karang wong sing jenenge wong urip ning ora kaya wong nek dong bejo ora kaya menungso nek dong cilaka ora kaya menungso. Kaya kiyaine kae rumah saku urip kok le gamping ngono. Ngiwon nengen duit. Nyandung jekluk duit, wah. Anane kok ming kepingin wae. Mongko nglibeng ora ana wong ruruwe. Ya wis ben ngarang ya muga-muga di paring ana panjang umur. Awet le momong anak-anake kena tak keruk. Ki Lurah Semar ki anggere wis muni tindak-tindak ngono wis. Saiki modele sing ngetutke mesti Bu Semar. Saya sepuh ning saya rukun kaya aku gumun, Pak. Aku iki kok ora iso. Ora iso rukun anger ndekku sing lemu aku kuru. Nek aku sing lemu ndekku kuru, Pak. Kewolak-kewalik. Monggo mesti aku ki sering-sering ora tau disuarani apik. Delok-delok mesti nesu. Prai pirang dina apa tau aku turu ngomah ora tau. Ya seben ngaran. Minangka kanggo gawe cobaning menungso kae wong urip ki cok ngono kuwi. Aku jane ya seneng urip rukun. Kalaro bagong aku. Tenan kalah karo bagong guyupe. Aku anggar takon karo bagongnya kepiye togong kok carane kok iso le guyu. Wong siji duwe bojo loro kok akur wong tak kamar dhewe-dhewe kok terus. Aku mlebu nggonku dhewe dadi ora aku ora tau mlebu kamare bojoku muni ngono wonge. Pokoke sing butuh rembugan karo aku boleh masuk. Le melek ket sore teng ngawengi ngarep-arep sing wedok ora mebulane mbokne. Cilaka kowe kok. Monggo anggere muni tak jak lunga-lunga diawasi. Bojone ka sing kewer-kewer. Ini ya karang wong sing jenenge wong urip ya kaya ngono kuwi ya. Nak nik ya mung senengane ya mung ngeluk gapit barang kuwi. Nah aku wis ora berduli. Dulati ora tau bening kok kon sekrasane ngomah. Ngono kuwi sing pokok ki aja do tiru aku. Tak lakonane awakmu ngantek kuru ki lho. Mergo mikirke kanan kok le ruwet. Wis anak pirang-pirang nakal kabeh malah ana-ana wae. Ki Lurah Semar ya ora.
Ora ngeling-eling nek ndek sedulur menderita barang ya. Ora peduli. Ning ya tak pundi-pundine wong kae wong tuaku ya taat. Ata ajeni yo. Mek leno tak colong. Mongko gemati karo sapa-sapa iki. Kae rancakan nganggur. Urunge gawan. Ning aku njaluk raton. Wah. Kae nang nganggo gayar kae gawane kae. Ning 250. Gemati panjenengan. Nih yo tetep tak nggugahe pepunden wong dasar yo dhewek iki dasar yo wong pinter to. Duwe kelenggahan sing pinunjul ngono dadi aku dhewe yo cok ngrumangsane nek kepener enom iki wajibe kudu ngajeni karo wong tuwa. Winganane meh-meh wae arep klera-kleru mergo urusan gareng. Kaya tak penyet-penyet to kene kalingan. Kanan. Ndengon-ingon loro kok mbling kabeh. Sing Bu Agonge sing untune ompong ya ora. Blembak-blembok. Ora ana paedake ora. Dikongkon ramrantasi. Kirimi duit aneh ke aku. Nih ya semen. Awi tenar ana Bagong ya sepi. Nih iki wonge kelenger iki. Yiyiteng. Tenimbangane ming bengak-bengok ijen tanpa kanca becik aku tak nembang. Nembang karo joget sing kira-kira aku seneng, kanca-kanca bisa gembira dasar komplit para kanca-kanca. Sedia segelar sepapan. Yo nembang ora sangel-angel anger sing becik sing turut tabuhan kuwi janjane gampang. Arepa gendinge muluk-muluk nek ora apal malah elek. Ning arepa gendinge mayur ning yen iso runtut apik. Ngono kuwi. Mongko tabuhan semene iki sing paling tak senengi swara gender gambang siter. Nek ku kleningan jian tonjo. Gerongane iso rampak. Ha perkara sejenis slendro sijine pelem. Nek rak ketok iki rampak. Yen sampah sing tak senengi swara saron. Angger ngintel urut saka dhuwur mengisor ning nung-nung-nung-nung ning nung-nung-nung-nung nung-nung-nung-nung kuwi anggape wis kanggo kuwi wong angger gerong mari mati Allah ose ose kok ra judu ning senajan to dheweke iki mung iso ala-ala ose ya. Aku kelingan jasane gedhe. Karo aku iki gedhe. Wis tau mbelajari kalang pinantang. Joget kalang pinantang dicontoh ning aku isih kelingan nang ngandeng wit warawariban. Aku isih katokan cekak dhewe dasar rambuté ngombak biyen. Boys. Nek tak kacari kalang pinantang kene ngono. Bagus lho kae. Sing nyaron kae mbiyen nom-nomane. Dajal delong rak perkara gonjing mir. Tembangan diiringi swara gamelan sing sajak rada sigrak. Buka seko bonang mbok yo mesem. Dolanane. Thank you.
Petruk kelengkang kelengkeng nembang dhewe. Kuwi ra karo ngrungok-ngrungokke gak melang sesuk nek apa. Ana wong pesen rak njur ming nitik sewane pira ngono. Ning dheweke iso nabuh. Apa iso nabuh? Nabuh, ayo nabuh. Engko iki ya bangeten kok. Oh. Kok oh. Ngelih, ngelih. Iki mau jenenge tembangan apa, Tong? Mbok yo mesem, wah gayeng. Kamelane kiyaine, heeh. Anyar. Kabeh didol. Ane wong kiai niki wong pinter kok. Adol semene tuku semene ngono wis wah bungae ora jamak. Aja tak apusi ra ora kena. Menungso kakang ngono. Awitekno kepiye kangel e kae. Ketoke wong mentak-mentek. Ha iki saya yen kiyaine do ngono apa ora saya bungah pikire. Anak-anake padha teka mongko njur gelem uyon-uyon kiyaine Semar kuwi pancen anggere meniki krungu gamelan ngono wah seneng banget ning ya cok nabuh ora ora tau sing ngomong sapa nganu ngeblok e ora tanya ngeblok ki apa kae sing gedutong ngono kae ngendang kok ngeblok anggere meniki ngeplak kendang karo besengut wah isi mempeng tanggung ini tanggung tak tut orang-orang kendang kok suaranya mak tut anggaris munis gendang tak tanggung mempengnya raja orang-orang mak selonong ini jurnal apa anong kendang kok nyelonong joget eh oh ora mbima cuang. Wong wong cendhik kok mbima iki. Ya ini banyak mengpeng tenan kok. Ane ngaran kepiye-kepiye dhek iki wong pengalaman dasar biyen ya prihatine gedhe. Heeh. Ah sapa wong sing ora wedi karo dhek sapa-sapa pentlengi dheweke mesti wedi. Ayo kang kiyaine Semar iki kuasane. Heeh kalare simbok. Lima celekethi kalae ro simbok. Iki mari nembang kepiye mau? Mbok yo mesem rengut pedae apa? Mbok yo guyu susah pedae apa? Penjalo kudu tetep ing janji. Aja ewa, aja tangsa cuwo senadyan aku uga tan selak ing janji. Mesem mo tangsa tak enteni yo bareng memuji luhing negara
wotone temen mesti kasembatan gorong stina luhuring kagunan kita. Kowe iki nek urung ngerti nilai ibuku. Ayo nek nyoto pinter di gunung bang. Iya wis. Panjen aku wis hafal. Mbok yo mesem rengut pedae apa? Mbok yang guyu susah pedae apa? Panjaluku tetep janjimu. Ing janji. Lha larasane iki kemploroten. Wong sing kemloroten iki larasane kok sarunge sing dujukake. Jare iso. Anu kok soale ora pati ngrungokke larasan. Pisan kah nek ora apik. Mbok yo mesem rengut pedae apa? Mbok yang guyu. Susah pedae apa? Panjalu kudu tetep wing janji ndo. Aja ewa aja tangsa cuwuk nadyan aku uga tan selak ing janji mesem tak enteni nang janji tangsa tak enteni yo bareng memuji luhuring kagunan watane temen mesti kaleksanan kasebatan dan nan ora iso kaya nyela-nyela muni wela blae kiyaine mrene ayo ndelik sik. Rekoten Prayitno Semurireko Bali Titi Yoni Gondoyoni Trisonya Purnomo Sasi Ong Kilar-kilar Sumedi Tengahing Latar Milangono lintang Bimo Sekti Triwat Ketatundung nggih ingkang wis mijil saking dalem karang kabulutan kepareng lenggah onong pelataraning ora rombo mogok-mogok kaya tenggok yen to sinawang saking mandrawa bunder kaya bathok tejane melok-melok kaya tembok yen sare kemlumbruk kaya lempitan kathok
Kilurah Semar Bodronoyo ya bojo gati noyon toko marmaneto iku senajan titah memanoning Dewa. Awit rikala semono pancen iku isih traing Jawata. Tinanggenah tumurun ing Madya padha momong wijining ratu. Wiwit sangka Bambang Bermani nganti wis tumekeng Pandhawa yen to kataliti wis ana sajroning sedasa turunan. Nembe pirsa ing putra kang sami gegujengan. Miyos saking pendhapi harsa merpeki kang putra Prandini samya lumajeng sesingidan. Pungun-pungun tiasira Kilurah Semar ambuka cipta wirenggane. Wah. Anak-anakku ki do ora ngerti karo wong tuwa. Wong tuwa rong dina mangsuk angin. Bareng nguruh anak-anak padha pating glidrah. Keringetku metu kabeh dadi lan warase. Luwe-luwe yang krungu gamelan sehat. Joget bisa kelakonan. Nanging apa sebabe kok dadi wedhus-wedhusku mau entas padha pating praga ana kene bareng wong tua teko mak klepat minggat tanpa ana tabete. Ana ngendi anakku si Petruk? Si Gareng, si Bagong. Weh, nolo garoeng, Petruk. Ayo, Bagong. Wah, jan munyet telek tenanan. Eh, tak rewangi gedumak-gedumuk kaya ngene banjur malah padha ditinggal lunga. Apa ya kelakon aku kudu? Weh, malah kebeneran. Tak ngelaras gamelan aku. Karung ruwake gamelan minangka kanggo serana nyihatake awak. Nek pancen para anak putuku bisa gawe legane atine wong tuwa. Tenan. Tak boyong ana pendopo kelurahan Karang Kabulutan. Doa tak jak pesta raja. Pak kon bayar dhewe-dhewe. Apa sing dikarepake saguh minangkane? Jajal tak geram yang minangka kanggo nodi. Para anak putuku. Adoyono tak nembango iki. Maaning. Adoyono tak nembango tembang aku. Cengkok apa ini? Mawas. Swara kang grangin iki cengkoke penan. Panggil tak jalwi gending angkatan swara waranggana bisa turut karo gamelan. Wah, bungaku kaya ngopo? Ora nedya ireng rambutku. Adoyono tak nembango tembang aku. Pirang dino aku ra weruh anak-anak kok pangling. Ketoke kok kaya lemu-lemu. Aku dhewe anggere wis muni wong tuwa ngono ki nek kira-kira ki ora terusan ngono arep menyang kok kaya memeng. Gek darep-arep apa ora karo mbokne Gareng. Mengko gak sujo aku teko ditambui tiwas wis tak pesenke untu. Adoyono tak nembang carang wreksa wreksa langking tanpa potro. Nang nang nang.
penak tenan. Wah, pancen penak banget. Aduh, yono. Iki miler iki. Swara mentul. Aduh, yono tak nembang ngobarat mat. Iyo. Terima Prabu Pantola. Penak tenang. Aduh, yono tak nembang ngotembang aku. Aduh, yono tak nembang ngotembang aku. Semut seto pasemone wong alindro. Senenge kok ora sama-sama. Eh, nek aku nek ora nggon nili nggon gamlan, nganggo lenga wangi kok. Ninting gamlan ki sak ora-ora nek pelok barang. Wah, jian wis. Manggo tombo mangsa angin kutut manggung aku. Aku nyiworo diwegah. Kudu sing nyiworo para ibu-ibu warang kono. Dadi ana gunane le padha nderek karo wong tuwa. Aku kejane arep ora seneng gudulanan ning ewa semono. Karang kewajiban. Ayo kudune ngladeni karo anak putu. Mongko wetengku. Nek tangguh joget kantrok-kantrok. Iki bisa kelakon rong sasing kasakura. Ora iso gerem. Kepiye iki sesuk? Ning angger aku sesuk ora lunga-lunga nganti sing siji lunga. Aja takon dosa. Tak wenyet wetengku. Sore sore yolah bapak. Wah. Selamat mangkang jalak ngombe. Ya nyakan mas neman. Penak tenan kok pancen kutut manggung. Wah, sian. Sing jenenge manuk manggung iki sing paling kepenak dhewe kutut. Tur manuke cilik. Nek manggung suarane iso kong. Ya arep manuke gedhe. Nek manuk gagak. Apa ora ming gua gaok tok. Monggo diajeng lajeng-lajengaken. Ampun kuatos, mangke kula mboten kisah-kisah. Wah, panjang kepenak temenan laras ini. No. Pikire kok kurang tabah kok. Upama pikir iki iso tabah iso ayem tentrem kaya ngapa seneng atiku tadi. Wong iki nanggo aku lunga tak kon meneng. Aku ya meso berkutik. Oh, hey.
ketoke leren iki leren sing kanthi srana otomatis ora usah dadak anggo ridir-ridir tung tak tung ning tonjo dadi leren nganggar sajak ngoso ngono iki temonjo. Wah sian. Monggo Takan. Pae dae ya nek ngono kuwi mulane gulune rusak barang katandake. Meng tak kon makake ngono kuwi. Na. Kung temenan. Pancen aku seneng kok angger gending bisa akur ngene iki tak jak leren banter ya gelem tak jak leren rindik ya kepenak sing pokok ki kendang iso ngladeni sulaing awak ku sing tak seneng ya muga-muga diparing ana kuat sedulurku sing ngasto kendang awet ana malah nek gelem tak rabekake meneh. Ini mengko Bagong nesu anger. Wong kae wong jugetang. Anggone sedulure lanang muni adi ucap merasani palakrama ngono terus gembregah padha saknalika. Ya wis pokoke yang yen kelimpe wae. Cakepan. Yur wil te dirangkepake. Ndang tak kunang. Ndang tak. Kring tak. La. Ora. Ngejoki. Wong wis tuwa kok jengkelitang ora. Nggon semono jembare madet kabeh nganti bleduke ampak-ampakan kaya montor solar liwat. Lah tak kira kiyen kowe mau urung nang kono, tuan agek tak nggo mempeng-mempeng. Prandhep pura ning omah ceklak cekluk. Nek diumbar ora ana simbok. Jengkelitan jogetan igaligune. Karang aku iki senengane yen ngrungokke gamelan. Angger aler jogetan ngacak colong kenongmu. Adol tenan ora.
wong semono gedene joget mumbul-mumbul. Unak sikile kondor. Weh. Ketedun. Kowe kena omong-omong ora tau bener kok omong reng-reng. Wetenge njur saya gedhe. Kowe tak undang mrene yen bapakmu ora jengkelitan, kowe ora mara Hartaya. Lah karang aku mah agak asik. Karo Petruk do omong-omongan, kowe renggunuk-renggunuk mongko mesti cok nesu, ae tak tinggal lunga. Wis saiki genti kowe nembangon jugita aja ngamuk-amuk bapakmu. Tak kira yen kowe do kerengan karo Petruk karo Bagong, aku yen dhe anak padha kerengan ora trimo. Ora ana gunane lek ku minterake, ora ana paedahe lek ku gedhek-gedhekke tekan gedhe padha pating begijik. Do jutus-jutusan karo adi-adimu. Ora ana gunane, Pak. Aku karo Petruk padha guyon nganti padha kerengan iki ora ana paedahe, aku menang ya ora oleh opah, Petruk menang ya ora oleh opah. Tuwano aku mengko digebugi Petruk mati, aku ora ana sing mensiun. Mengko ya ming matine gareng. Petruk mengko mati ya ming patine Petruk. Ora ana gunane, ora ana alane yen awake dhewe iki guyub ngono. Guyub rukun nimbulake kasantosan, ngono. Cerah bisa dadi bubrah, ngono. Ya ta, Pak? Heeh. Kowe coba saiki kowe nembang njugita sing apik le. Angge kula tak nglaras tembang. Aduh, yana tak nembang tembang aku. Aduh, yana tak nembang tembang aku, tembang aku, tembang aku. Timun tulis. Ngerti, Pak? Ora. Timun tulis kuwi krai. Ini lagi nembang orang ngunuh kuwi. Timun tulis sabrangamu Jogoboyo, selakrah inan ngenteni madu kambangan. Madu kambangan ini apa? Perahu. Aduh yana tak nembang madu. Madu kambangan ngunuh. Ada yana tak nembang tembang aku keroncong asto. Keroncong asto kuwi gelang piting alit kuwi yuyu welut wono kuwi ulo. Yang ditembangke keroncong asto piting alit welut wono. Josu melang wong ayu son lelo lelo. Piye kok, Pak? Kroncong asto piting alit welut wono josu melang wong ayu sun lelo lelo. Aduh yana tak nembang wong ayu sun lelo lelo. Kowe iki nembang apa? Kok yo dijujuk gone wong ayu. Karang nek ora ayu aku ora seneng. Wandamu kaya mbel gedes kok ngono. Bagusi sing diseneng iki milih sing ayu-ayu. Kowe tanpa bapakmu ora ana sing milih kowe. Mulane kudu kowe ngeterke. Ngeterke kon ngantem iki. Bapakne malah kon ngeterake. Piro-piro aku ngeterke kowe iki depo malah golek. Wih apa tuman marek golek wong andake simbok marek. Kowe nek ora iso nembang jogeta wae le. Tembangamu ora pati dong. Joget nganggo gending, Pak. Ya tak gending sing apik. Coba-coba tak krungu gendingamu. Mangke kula tintingke gending sing sae, Pak, sing sampean durung tau ngerti. Piye? Neng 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 ya bapak kunjing neng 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 neng
lawas kuwi. Zaman biyen anger wis obong-obong. Ning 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 nong nong ning nong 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 ngono. Ning wingi ya muni. Malah pelok. Ha iku jenenge nggugah jaman biyen. Awis senajan to gending yen wis nggugah jaman biyen terkadang sing padha nindakake nabuh gamelan kuwi banjur nyut kelingan jaman dek isin nom. Ning wingi pancen nyut kok. Sepulane gending gonjeng mering iki terus do nyut. Ora jajal aku tak takon donyut ki dong. Dok ngrasake kalingan jaman nom-nomane. Ah ni rayon sok ora nyukni donyut. Te mayar temen ora. Nganggo digobyokake to iki mau. Haah, nggon sing mau ngarepake. Tengah-tengah nggon gerungan. Ayo mah nggon nyeng-nyong mau nganggo tembangan. Supir montor mabur sing tak esir gedhe dhuwur. Supir montor abang aku esir wonge kemang. Supir montor ijo aku esir duwe bojo. Supir montor kilat aku esir karo takat. Demen ngrekoso. Demen ngrekoso. Monggo ora milih-milih mewaton. Eh ya syukur le yen kowe pinter tegese ki aku ki ora ilang le ku anak-anak ngono. Petruk dundang mrene kon nembang sisan. Mangke kula undange mriki Petruk, nggih Pak. Heeh. Tang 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 tiri tang. Petruk, Petruk. Nun. Ini kelo timbali Bapak kelo. Bapak kelurah wis rawuh. Kowe dua jutang duit. Lima ngewu. Mengko kanggo mungon kok bengi ya. Nggih. Eh sesuk balekin 5.500. Kowe ki ngelek-eleke wong tuwa. Aku ora tau nganakke duit drun iki. Engkarang mengko sing 500 nggo aku kok. Kowe ki mboyo jocok seneng bathi. Apa anane ngono? Syukur mengko yen kowe dipawi paringi kuwi matur nuwun. Ning yen kowe cok seneng bathi, kuwi mengko tundone cok klerak-kleru, lho. Nek ora bathi, ora semangat. Ha nggih kula sowan mriku, Kang. Heeh. Yo, nek ngerti anakmu wis teko. Irunge. Irunge iki lho. Irung yo kudulanan. Lah irung kok nek kowe ngene iki kok kaya serumbat rasa-rasake iki lho. Iya ta, Pak? Wong irunge kakangne kok ngudulanan. Kakangne sapa? Lho lah biyen-biyene Petruk ki rak kakangmu. Nek tumrap saiki kowe karo Petruk muni adine mung wing batin kowe kudu ngajeni kuwi rak kakangmu ngono. Dalaran kuwi biyen jenenge Petruk kowe Marcukilan. Ya senajan kowe kepener tuwa jane ora wajib kowe ngrayang sirahe Petruk dolanan irunge Petruk. Kuwi sedulurmu tuwa. Ora peduli aku didadekke tuwa kok. Lah ora gelem ya. No. Kang Gareng dikandani mang wirung dunyet-dunyet. Kowe kon gending, Truk. Nggih. Sing akon kiyaine Semar. Oh nggih, Sendika. Slendro napa pelok, Pak? Hmm? Slendro napa pelok? Coba-coba. Tintingno pelok le. Nggih, mangke kula tintinge pelok bem nggih, Pak. Yo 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 yo. Kula atri mirengaken badhe kula caosi dolanan pelok bem. Ya coba mengko anggere aku seneng. Yen bisa kuwi nganggo gendingan dadi bapakmu ki ben seneng ngono. Ya ini kene karo dolanan sing aneh-aneh cok ora seneng, senengane cok gending, syukur mengko yuk tibake dolanan tekse iki ana tuane, ana nome. Oh nggih. Okay. Iyo kendo ayun ayun. Nah iki Pak senengamu. Ayun yon mreng gendengi
Wah, sian wis. Kepiye gamelane? Apa ora? Nggih sae, Pak. Nah. 6 juta. Kowe kapan-kapan ya? Uyon-uyon. Ngeresake gamelane Bapak ya. Nggih, Pak. Heeh. 150 sewengi. Kalih anak niku. Anak ora oleh nutuk padha drone. Lumayan kiai niki nek karo gamelan iki cok gemati terus soal iki nek semelang nek yuk gendere guling dilindi. Yuk do pedot tambare kae yuk sengit ngono. Iki karo gamelan cok nganu kok resikang ngono lho. Sing sekirane iki ora apik iki terus dol. Nah, dadi cok ngenehke. Kapan aku tau nek ngurung tau kok. Ana pancen dasare kiyane blobong gelem ngalembone tukang ngene, sesuk kudu gawani. Mayar temen. Ngujit. Atak lumpuk-lumpuk ake. Sesuk agone luar negeri kok. Dolanan sing apik le. Nggih, Pak. Aja sok gampang dadi wong manis. Suling laras, siter yo laras. Kepile? Sae, Pak. Kacuk gonge le, Mi. Ha kok tadi gonge kok iso kacuk. Angger ditabuk ki, Mak. Wer. Ha mulane disilih Petruk. Mulane aku cok larangan angger disilih Petruk ngene ditibakake. Kuyayune iki cok sing ora. Iki mau jenenge gending apa iki? Senes gending, Pak. Dulanan aja lamis. Wah, narak ngono. Seneng tenan aku. Aja sok manis. Demen gampangan. Aduh, wah. Gelem gampangan. Aja sok manis. Aja sok gampang dadi wong rembes ngono. Reka-reka wae ora. Wah, jane aku seneng banget aku. Wah, cocok kendangane. Sesuk kon ngendangi aku. Yo, ya. Mumpung aku, wah, jian wis. Nek aku dong bima.
Wah, drunjang, drunjang. Ini ki, caranya mau jepit. Ngajari joget kok wong deneng-eneng. Kuwi nek onclang uyu-uyuan ngono kuwi. Ajak kuwi kedangane kok piye coba? Ana upamane lemu joget. Dung tang, dung tang tak tung, den den. Ngono kuwi apik, ana jur ngono-ngono kuwi kedangane gedug-gedug-gedug ngono. Ayo Mas, ayo ora lumes. Sing ngendang kudu wicaksana. Amboten dewe wong. Ha kiyane semar ngangremne waras ngono ki yo rig-rigan kok ngono kuwi ya seneng asengku ki. Tur gampangan wong bapak kang iso le ngaten-aten kok anggere kelegan pikiran yo bakso yo ngono. Ya dacing wis ngono kuwi. Begong. Bagong kok begong. Kon rene begonge. Embo male ndekem nang endi mau. Lho Gong, bapak tindak mrene Gong. Aduh, matur sewu sembah nuwun sanget, Pak. Rawuh. Tak sajeng mundutke jaket. Ha wis entek. Kudu bayar 3500 lah, ra tenan to. Kyaine Semar iki senengane cok ngapusi karo anake. Mulane aku cok gemes nek karo kyaine kuwi anggere anu ki cok ngono kuwi. Jaket pirang-pirang kok aku mongko ora ana sing sedeng. Ha wetengmu semono gedene. Kowe iki nek ora mbeling janjane disenengi karo bapak kowe iki Gong. Ning aku cok nglidik tak kandhane. Dine dhe sithik ro ngetik terus nek bojomu. Ngono ora kok mah go nginep. Saya ngomong siapa kadang aku yang kon pawe. Waduh. Pawe ki apa? Aku ora nanggap wong padu, ora kepengin weruh wong dodur. Moro gage kuwi saking gending sing apik tiru kakangmu. Kula, Pak. Mangke kula gending. Ngangge dibawani mboten, Pak. Slendro ya coba. Gotril. Ya, coba sampai iki gumyek. Waduh. Wah, suwi. Iki ngapa ya kok? Wah. Seneng banget aku iki, Go. Guyu yang guyur. Mulai gendewe burung-burung mantak. Seneng banget aku. Calon Gotril. Yen zaman biyen kuwi sono grutil. Gotril kok. Kowe kan ngro ora utang atung lho nyi nyiwara ora gerok. Amak kae do wedi karo. Kena gek bawani tangane jer bebas jer bebek. Medeni ibu waranggana. Cuma klutuk apa? Otok owok ora klutuk. Gondoryolan grempel tok. Grompol tek ora grempel tok. Gondoryolan grompol tek ora kok grempel tok. Rucak jero. Tak cateti kok. Mataraman. Asli. Ora nggo Mataraman asli. Kalungking lan Gandarwa. Momong suta Gandarwa momong suta kuwi gending gendruwo momong ayo jurang jugruk tanah longsor prip
bibil kronjol bibil monyol samira. Angger wis tiba nggon tembang sing kae dhewe nggon. Brobol ginjil. Bripil gonjol kok diwalek brobol ginjil. Kowe iki ora dunung ta rasane. Wong kiyane iki janjane karepe iki ngerti ning ora dom. Wah, gayeng tenan lemu joget, Pak. Lho, nganti kemringet aku. Ayo ge dibacutake mengko silak. Malah mangso angin keringetku metu kingko. Angger gamelane dibanterake terus ana sing swara kaya kodhok. Lah wong kanca-kanca nyenggak ya padake kodhok. Ning dirungokke bareng gamelan kaya tung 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 ngono. Arang kupingmu wis rusak kuwi apa dadi? Wah, seneng banget aku. Ning gandeng anak wis padha mlumpuk. Saki leren oleh podo guyon ya syukur agung no lantang sa api-apien rumah tono sing becek kuwi kabudayanmu nggih Pak, nggih Pak. Yen perlu tembung sing elek diapekake, sing kasar dialusake, mulih bisa rapi ngono, bisa rapi. Ah iya,
Asri. Asri iki apa? Iki morak larase slendru to. Ayo. Pribil gonyol. Pribil gonyol. Oh, oh, eh. Tung-tung-tung. Eh, Tole, apa, Pak? Galu-galu bendaramu Arjuna wis lenggah. Mongko wangune ana tamu pirang-pirang. Kowe engko mesti didhawuhi supaya tata-tata mbok menawa ngaturake pasugatan tamu aja nguciwan. Sing sowan sapa, Pak? Bendaramu Sedewa ana. Bendaramu Gatotkaca ana. Bendaramu Anoman ana. Yen ngono prayoga yen ndang padha sowan mengko mundhak dadi pengarep-arep. Aja kesuwen ya, sak ungkurku ditututi.